Diajeng larasati kang patresna. Nanging kok durung katon langkung ngenteni seprene kok durung katon. Diajeng larasati. Pira gedene katresnan marang Slila. Nanging kok durung katon nglampahi. Kang Mas Sutresno. Iya, Diajeng. Kula menika tansah nganturi. Kapan kula lan panjenengan saged nyawiji Kang Mas? Yen ngono semunggo uga punika kang ngantu sliramu. Tak tunggu-tunggu durung katon nang mripatku. Nanging Iya. saestu to namung kula ingkang panjenengan Iya, sing tak tresnani. tresnani sliramu Diajeng larasati. Ora ana wanita kang tak tresnani sakliyane sliramu Diajeng. Semanten ugi kula Kang Mas. Ing jagat raya ingkang gumelar menika boten wonten priya ingkang kula tresnani lan kula setyani kejawi namung Kang Mas Sutresno. Lahir Jiwa batin lan raga kula pasrahaken dhateng panjenengan. sliramu kena ndak muga-muga. Injih. Nanging sepira gedhe tingkatan marang pun kakang. Lalita nabi solali son lalipun saya branta katon wae sakso lae Suaramu. gembiligong waing tawang kedebukan raga ning wang jenang kamping reca kayu dalenjet mato sindika Dan menurut kakang uga ngatonake tentang marang dipun pratelakaken yen to tresna kaliyan kula Kang Mas. yo ayune waneta Saestu menika tekaning batin jajan sejakatan ana sami katresnan menika mila sambunging jiwa ingkang lembut ingkang kebak kaendahan sinungging dening raos sengsem Kang Mas. bener diajeng anane mung kabeh mung seneng kabeh padha seneng anane mung endah nyawang apa wae Injih. tresnaku tan ana liya Tan ana liya siji saras sati aduh yaye laras panjenengan menika kok saged kemawon to. Gedhening ketresnan marang sliramu. Saestu mboten wonten wanodya sanes kejawi namung Mung kula. larasati sing dadi tenganing ati jroning nendra katon slira wong siji parasati emane eman larasati cantik tenan
saged kula bumi sedaya pangantika panjenengan Kang Mas. ngantek puputing jagat sliramu kang tak tresnani ora ana wani liyane sak liyane sliramu tekan jagat ngendi ngantek puputing jagat Saestu to lahir Kang. tekaning batin biasa Monggo sak menika sewang-sewangan. Sampun Kang Mas. Kang Mas. lagi kepeang bisa pinanggih karo diajeng lawan diajeng